singe eh, Kan mau gedhe pas ngene. Tung, ngono kan sristik nang adep pas kenong lah yo sristik pas kenong ki dideloki Iramane piye? Lah iramane, kenong, didelok, iramane, iramane kenong, ki apa? Oh, berarti ora sembarangan. Loh, loh, loh. Loh, loh. Loh, sembarangan ki sampah ngono opo oh, eh, eh, kaya... kenong Oi. Oh. Allah, roco gagas tunge. Lah iki kok yen kowe iki pengen tlisek. Heeh, pengen tlisek. Nah, ajari no. Ajari kowe ajari. Lah pomane kuwi gambyong. Nah. Pomane gambyong. Gambyong. Coba Mas gendelise iki iki, Mas. Tendangan gambyong, Mas. Nah. Coba. Aja obah sik Oh iya, iya. meneng sik berarti. sing ngangkut tekan ngarepan ki Sopo, sapa no lho Ya kajine piye Ya maksud e kle ya terus mapan ning dek ngono jogete gambyong kepiye iki iki pinter gambyong kowe ketoke pinter gambyong Hooh Aku Hooh Asteken Wis Gambyong jogete piye Wis kowe nganggo kebaya malah kaya bunga matahari lho wis Bunga matahari Lah kok nyolok mata no Oh kuwi jenenge kok. Ora jane kowe iki surjan, piye to motok. Lah piye to bentukane to? Gawe kok teng gedambleh kaya jane kowe cah Solo apa Karanganyar? Ora aku iki oh, ora perkara tegebyah. Lah piye? aku bingung ya. Lho, gegedhen iki lho. lho, tanganku ilang. Lho, e ilang. Oh, tanganku. Ha, lho. Lho, masak tah... Oh, Hooh, mau ning kene oh. lho, mau ning kene, ning kene. Oh, bareng aku are duдоне kowe, hilang. Hilang, Hmm, ilang ta tangane? Ndani. Elah lho. Iso ngono iki. Ilang. Lah kowe celuk iki kowe pa aku, piye ta? Lah wong ya kok dudot mlebu lho. Lah mau ning kene eneng. Terus iki lho ilang. Ilang, Lek. Eh? Ilang, Lek. Alah melu-melu wae lho. Melu celuk. Aku Lha ngene iki ngono iki dibenerke, benike oh. dipaske, gegeden nah, iki nah, ora masalah, ning sing penting iki penganggon iki ketok jangkep ngono lo. nah. <tuh> loh. Wong elek ora masalah, ning sing penting iki lho, penampilan iki nomor siji, Nah, kuwi kudu dipereni. Aduh, aduh, aduh. Wah. Aja mbok kenekne aku kok ndak haus. Ah lama enggak dipegang. Alah, gayane iki eh, ben apa kono iki curhat. Lah Lah kulino dhek ora tahu ketemu ayam beb kok. Ayang beb. Ayang beb. Oh ayang beb. Dhek kulinane ketemu ayam beb ora iso. Mula tak kaya si aku iki lho. Ngapa? Wong wedhek kaya aku ngene Nah, lha wong kaya aku ngene Aku ki gak iso lek ditemok-temok wong-wong akeh ngono aku ora La, Raisa ku tuh menjaga kehormatanku bener. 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 Nah, dikuli wong ora dikenal ngono kuwi aja gelem. Aja gelem. mudeng ya. Nah. Harga diri. Mula kuwi sing jenenge bukan mukrim. Nah, bukan mukrim kuwi. Apa meneh wong sing jenenge demak ngrangkul ngene. Alah, aja. Wong wedok kok. Wong wedok iki mesti duwe harga diri. Harga diri. Nang kuwi nek bayaran yo gelem, Bos. Oh, kuwi ya tunggale. Nek iso Ngorong aksamu Haa, seng <laughs> <Asing> njegol kwi sopo <siapa>? Lah, <laughs> njegol kwi pra kesetrum wengit Nanti nga kesetrum Wesa Lah nge jenisnya kabel busi wak <laughs> Kabel busi bet wong nge sio men karo aku Huuu hmm. Seng sio-sio kisapa Ndak weng mau jalin masak bentuk ane koyong ane, ayu nek ayu mboten Ayu ayu wong no. koyong kabel busi lho koe ngomong makso maksane aja teletik to. Inget ya ge mau ge. Iki isose jenenge diarani droplek ngene iki lho. Droplek. Oh, oh, lah ngomong masa ngomong nganggo depres. Depres untumu suwek ngono. Jare kupingmu kuwi pilek apa? Lah <laughs> mau lho. Sing jenenge droplek mau lho. Droplek. Lah ngomong kuwi muncrat ngono kuwi ati-ati jaga jarak. Lah opo Mas? Lho lho lho. Iki ki tetep ku di proses ora nggur sak geleme kudu rada atuh ya heeh kuwi iki kagite eh kuwi arep ning ndi jaga jarak protokol kesehatan ya maksud e iki awake dhewe iki iso jaga awake dhewe-dhewe ora kok terus maksud e kene nang kono setidaknya mek jarak sing ora kudu cedhak ngono nah bener sing lagi virus sing lagi terkena iki kuwi terkenal Kekan, kok kok bok um munggah kok nek malah jedol dhuwur lho Orai, ora ya ora sumpah <laughs> apa di <Ladi> ngene-ngene <laughs> terus <tuk> Orang, ku biasa kuwi nggo korsete ora pas heeh ora pas apa ya korsete ah mbok dibenerke ta Mas Bowo Mas Bowo Mas Bowo aku Bener e kok kok malah kukur-kukur ta. Ora ya arep benerke mah susah aku. Lah nyapa? Susah. Lah kuwi presnelenge. Lah Bu Agit ki truk Mercedes ngono kok ngago presneleng barang. Kok iso. Ana ono kuwi. Jemu wedok kok ngono kuwi ora kena kuwi. Omong ono kuwi aku kaya ngono ne kuwi ki lho piye to, Mas? Kuwi ki jane olahmu kuwi lho. Aku. Ono kok omong ya omong gerak. Ya sorry, mbak. aku kek esmosi, mas. Esmosi, cukup esmasu. Ojo, es si ban ni ojo mboksenai, ni? Si ban, apa? Si ban. Lompok, wi? Hehehehe. Heee, ting, ting, agak, ting. Geng. rono, jengdak nyejain, rojok <laughs> <balko, kalau> kesehatan. Ha, <laughs> ma, kok. Nyejain, <laughs> kwe, kwi, kok. So. Oh. Wah, wah, wah. Weki, iyan dandan wedok, ini, mboksen alus, ratus, pecicilan, ungu, kwi. Cuma dandan wedok, nah. yoke yoke yo, kudu iso dadi wong wedok. Oh, no. no, no. Nek, coro anggiki wis rias wajahi koyong ini, penampilan busonone yowes koyong nah. ini, kaya yowes pantes tau. Nah yow pantes dadi wong wedok, dae kan yo, kudu nyonto, ee eh, wong wedok kudu ini kudunya halus, nah, uh. kurang pecicilan ngunuk uwi. Yow orang, Oyo, daya. Oyo kelebon orang-orang, minggulah. Eh, jajik kelebon orang-orang, enak kok mas? Ning, mek perawatan nggih. Aku ya perawatan to, Mas, secara lho. Nganggo skincare? Skincare. Wah, oh, kuwi wajahé disopel. Disopel. Di oh, kok oh, iso disopel? Facial. Facial. kok ah, sopel kan dia. Disopel, mbok pikir ra nyamuk kok welan. <laughs> Aku. <laughs> oh, Nganggo perawatan. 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 Perawatanmu opo merké? Merké salah siji Eh. Kala iki jenise nang utus sing paling terkenal lho Mas. Oh, ABCD iki lho. Oh, ABCD. Kuwi beneri <laughs> tunggale. Sirup. Eh, kok iso sirup ta? Sirup ABCD. Maksud e kuwi sing bermerek sing tunggale ABCD ngono lho. Aku ora ngerti kok. Kuwi nek perawatan ki perawatan sing lumrah. Aja mm -mm. nganti nganggo tanam benang. Merai tanggoku wingi tanam benang kuwi oh, malah tanam benang Walah, raine wis teko ndhi malah. Lah kok iso? Lah la <tuh> <tuh> orang tanam benang sama senjaita kok. Kok kuy orang tanam benang? Kuy tak benang, kuy jenengnya. Kenapa ya? Kuy kecelakaan. Lalu lo kuy jenengnya perawatan, kuy <tuh> butuh oh, penting. Oh, oh, Neng kudu ngerti kondisi, lo oh, oh, lo aja berlebihan. Oh, berarti kudunya jenengnya tak pasiwai. Lah, yang uno, orang yang meno, meno. Yan berlebihan kuy, suwe-swe memang rai kuy, kaya ketok kenceng, ketok putih. Neng kenceng kuy, Ini langit kerut-kerut. Uh, uh. Nah, ini lama-kelamaan jangka panjang. Ini alis pindah ke Batu. Lho, lho, lho. Lho, pilih itu. Lho, hati-hati. Efek ini. kuwi lho. Ini berapa? Perawatan kencang terus. Mulai ini. Larang ini. Lho, kok larang ini? Ini perawatan ini kan larang, Tuhan bayarnya. Ya, benar larang ini. Nanti berlebihan ini. Oh, tiba bayar larang, tiba-tiba ben kencangnya ya ditarik apa. Tidak tarik truk apa ditarik gerobak. kan murah ya murah niki bayangmu ta tarik gerobak piye la iki ya jale wa kok jale wong-wonge ya murah golek sing murah ngono efisien murah oh. perawatan, no ya, no. perawatan bedo bedo ini, ya, kulit beda terangno ta ya perawatan kulit beda ya wo bedane ya ya beda wong ki gari ndelok kondisi kulit e ana sing sensitif ana sing ora nah misal bujumu kuwi pirak ayu dhewe to. Lah ngono kuwi syaraté gampang ora sah perlu di nganggo perawatan. Lho lho lho. Lah iya ana bojomu ayu dhewe kuwi carane kuwi gen ketok konsisten kuwi ora aja nganti kumpul karo kancane. Wis pokoke ayu dhewe. Kowe ayu dhewe mergane kumpul karo kanca. Ya iya no. Engko ngisi-ngisi bojoku tak lebokke ning sablon ben dirias anu. Sik ta kok iso Lha leboke sablon ki apa arembukke tulisan ngono wae piye? Mbok bo, le jebuk lek apa? Sablon. Sing salon. Salon. Eh? Salon. Salon. Hooh. Lek ra tau mangan Mbok keris sablon, mbok kaos blong. Salon. Lah ya salon. Oh, oh tak krimbat ne lho. <laughs> <laughs> Kewajuan kowe. Oh. Loh, aku tak wale noh, biasanya keribatnya keriteng jadi lurus, aku What? lurus tak keriteng kek. <tuk> Loh, si toh, si toh, pokoknya enak keribat kok keriteng jadi lurusnya. Biasanya jadi lurus gini nah, toh. Nah, nah, yang kuya orang rambutnya lurus tak kon ngeriteng <tuk> we oh, ya, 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 ya ya lurus dikritingke heeh ya ya ya, ya. ya kata, kata, kata. yo ngono kuwi sing jenenge perhatian karo wong wedok aku tau ning salon ngono sing enek pijete enek anune ki sing komplit Aka, komplit pelayanane istimewa oh, istimewa aku hmm. potong bar potong kan terus sirahe di net-net ngono kuwi dipijeti kuwi dipijeti berarti aku wis mling mling piye ojo nganti digugah aku kulek wis aku Wes saiki penake lho. Lah ngaku turu. Lho. Ya jenenge mijet kuwi rak ya apa perlune kok terus ngaduh nah, satu turune. Aku sak turune. Ya ngono aja nganti kugah. Jenenge kowe iki ya Kok nyala iki? Lah kuwi aturanane atu pelayananane eh, kono ngono kok. Lah ning bayar. Ya bener kowe iki bayar. Tapi ya bener dhewe wani bayar ya. Wes wong kos jenenge pembeli pijet tok pijet tok kok. Layan podo-podo kwe ngono abu-wes kwe ki pijet totok, wahay, urasah kramas, urasah potong. Loh kono, kono salon istimewa kihang komplit. Komplet. Loh layo, potong, kramas, pijet. Wah, yeah. ngono kwe ra -ra rabo kopi susu susan, eh. Kopi susu susan. Kini salon, gang. Loh lo no ngono kok nganti turu ragelam di gugah, kwe kiyo. Loh ngono kwe penaken penak delare kok kagak iki, iki mumpuk ya <coughs> rodok ketok grejeh iki gede-gede ngopo ngono sagrenan apa apa lali janjine lali, lali, janjine, lali. Si, lali janjine lali janjine ngono kok ngono kok nyuntu sebagai conto lha kaya kowe mulo kelebon ora-orong ngene lha ora prayo kok Oh!

Terus terus sejak tok kan eh ah ah artinya ah. hujan dong eh elus ngono kek lah ya elus ki ya nonton gane ngene lho <gaduh> Kono kok contoh wong wedok ah, alus. Lho ya. <gaduh> Polahe ngono. Wong wedok saiki iki perlu alus, sing penting tandang gawe. Ya ora. K. Saiki wong alus karo cepet utawa kasar kowe pilih sing endi? Ayo pilih sing alus ngono. Oh, berarti kowe pilih sing alus. Alus. Kowe? Ya aku ya pilih sing cepet dan, sing trampil. Oh, Alasannya upamannya lho, upamannya Upa harus nyabrang jalan. No, oh nyabrang jalan. Dalam jalan, pomo Bu Junis cepet, apa tergini, apa terampil. Terampil? Cepet terampil, ayo gendang nyabrang kaya lho, selana motor beres, tekan gono, tekan gono. Oh gone. Iya, bener lho, iya enggak? Ngejak Bu Calek ke wih, halus, ayo gendang nyabrang kaya lho, selana motor beres. Oh iya Bojomu, beres anu, hutan? ora ke Tegel Trek. Oh. oh saking al ayo ge ndang nyabrang ah, kalu salah nah, nah, e nek montor langsung langsung <laughs> 250 cc kok. <tuk> Wah ya ra nggur kuwi tak. Lah piye? Lah rene <tuk> bojo apa kuwi mau? Nah, trampil. Trampil. Enggak lah kuwi nek nglayani alah nglayani wong arep nglairke ya repot. kok iso? Kok iso kan. ayo ndang lair Das karo sikil pisah kuwi kok. Siseh Tak kadhani. Hah? Tak kadhani. opo iki bentukane das karo sikil gatuk piye lho aku ngomong apa salah pe ngomong piye ya ya das karo sikil ya pisah le ya ya bener pisah bener apa salah bener lah ho ya gak lu nek gatuk pre ya sirkus kowe iki kok aneh wae kok kowe dengeran pinter gang lho lah aku iki mbok kuwi iki lek sing basa lairan umpamane nek tanggane kobongan ho kok kobongan iki kok cepet sing Sing anu, sing terampil. rampil cekatan kui. Kui, poma kobongan. Eh, kaya gini, kaya gini, kaya gini, kaya gini, kaya rampung. Ura si gede. Alah, kodok apa. Eh, sing halus. Kailu enek kobongan. Ayo gendang juko banyu sedeng te, omay. Loh, malah benta. Benta, benta. Kok mabentek. Lah wajane ki ya kobong opo ya entek. Lah nek antisipasi ojo nganti entek ngono lho. Alah nanti ngantisipasi opo? saiki ki wis kowe ngantisipasi opo? Orang mungkin iso. Kebakaran ngono kebakaran. Oh. Ya kobong yoan. Loh, nek ojo nganti mlebet nang liyane. Lah nek kobong. kobong. Oh, lah iya, ya iso diantisipasi. Oh, oh. Wong sing jenenge ngantisipasi kuwi yen ana kobong di semprot kuwi pulih karo asal mulane. Lah kuwi sing jenenge ngantisipasi. Wong ngatane ya kobong lho. Disemprot apa? Heh, semprot apa? Didoni. Kok iso? Iso diapa lho. Tenang, emosi. Disemprot nganggo gambir kuwi lho. Lha apa? Ala sing treke warnane abang kuwi lho. Sa kae jenenge gambir. Eh blambir lha kene ro blambir hooh kene ro damkar kuwi to hah layu pemadam kuwi to hah pdam kuwi lho pdam piye to kuwi to pdam ora ya banyu ya kuwi sing ngekeki oh sing ngekeki la ya dadi padha eh padha lho sing kandha padha ya beda to aku cilik dhuwur bawa semene kok kowe aneh lho nek omong kok ra genah to kuwi basahe apa kok cilik dhuwur bareng la sing ro Ibarasa <laughs> banyu, banyu kok. Udah cari mau kebongan. Cilik, saiki cilik dadi konco. Cilik dadi konco. Eh, gede malah dadi mungsuwe. Oh. Gede dadi mungsuwe. So, oh, oh. cilik dadi konco. Uh oh, Gede dati musuh. Alah, kena anakmu karo anakku ngokok. Oh, kok iso? Alah, <laughs> tapi ini boleh sekolah malah sadu-saduan ngokok. <laughs> kayak gojek orang. Oh, oh, gojek, gojek. kok. Mergok kaya kayak kaya anakmu karo anakku kan seneng babalan. Ya lah, kurang karaku sirku kuar, pak. Saduk ganti ngorok kok. Kayaknya anak seneng <laughs> babalan kok iso. Lulah iyo, maksudnya ini ke lapangan. Cilik dati kocok, gede dati musuh. musuh. Lah, apa kwi? Hah? Eh? Apa? Geni. Kok iso? Hah, cilik? Geni cilik, kaya? Dati bolo. Uh -huh. Dati kocok. arep wudut ceklek ceklek nyumet kampar cilek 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 hah gede lek gede wus wus hah kobongan kan dadi musuh lah musuhe sapa aku ora duwe musuhe geni kok lho musuhe kobongan ku lho lho salah e kobong lho kok kobong ya kok kobong i yo jeneng kobonge ora disengaja kaya upamane kompor kompor enak, telung kilonan, 3 sik tok kompor kok telung kg sik dicane paham apa ora sing nggih anu kule. sing 3 kuwi jenenge gas oh iya ana lho gas nah iya gas 3 kg heeh ana sing 12 kg kebanyakan sing kobong sing telung kilonan. ngono heeh kuwi mego kok iso gladiator piye to yakmu kok iso gladiator kuwi kuwi lho sing selang regulator nah ati oh, kok apok pinter wah la aku ora ngono kuwi aku nganggo kayu kok wah kowe iki omahmu kok isine gor ireng tak kira mbok ceti jebule nah. langes to langes la kowe seminggu pisan ono mbok no, kreke ireng-ireng kok -ireng, no. <laughs> wah rajin dah mau mbok teruskne apa ora Ora kuwi bahaya. Lho, sing kok do bayas sapa? Ya nganggo kuwi yen ora iso, yen ora iso jeblok lho. Kuwi jenenge iki ora masalah bahaya. Nggurgari wonge dhewe wae sing ora hati-hati. Jenenge apa, Kang? Lho, regulator kuwi. Hmm. Kuwi uh -huh. dipasang teplek, diuntir kupinge kae cepet. Lho, sik la. Rahine neng ndi? Kae nek kupinge. Hooh, Kang. Rahine oh, okay. rine, loh. Rahine loh. regulator, regulator oh, e neng La charetik kok wapo cu mu. Lah lho. Ya maksud e ki irenge sing diuntir lho. Oh, mi cepet. Ah. Nah, kuwi anggre kuwi gampang ngetese. Banyu sabun ning nggon plastik srit. Ah. Di anu pinggire. Pinggire. Kuwi anggre prempus-prempus prempus Wes genah. Genah. Metu <laughs> Ngono toe. Ya makteh rampus-rampus iki gase bocor ta, Nyok? Oh. Lah wong ngerti ki takon mulo aku ki nah. arep aku arep tuku kompor sing Pi pitu tunggu kowe. Pira? 7. Lah kowe gaes rabi ngono apa piye? Sing kowe kae sisan lho. Lah lo. ngono gampang. Dadi ora usah panik. Heeh. Misal, Misal delalah. Delalah. Nah, kowe ibu rumah tangga. Ya, lagi setengah yang goreng kobong. <tuk> kobong nah. Terus alah lambene iki ora banter-banter to. Kan mesti to ibu rumah tangga kan yo panik to, Kang. Loh, kobong. Waeh, kowe malah piknik iki piye? <tuk> ya juga, juga panik. <tuk> nah, panik. Nah, wow, goreng srek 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 delalah. Wih gampang. Biar. Nah. Kue nenggun lo, nenggun lo, lokasi sekitar. Oh. Bisa ngeneng ngopo, yen enak, enak aduk apa keset di telesi. Plek. tempelke Plek. Wess. Oh, Genah mati kuih. Jadi rasa panik langsung gue lek. Gue apa-apa. Nah. Langsung gue langsung gue lek. Plek. Wess. Genah mati. Mati. Apa nih? Tagamu. <laughs> Gak usah. Ya gini nih tonggi. Oh, la, ngang Kok tako lo. apa, -apa oh. nih lo? Mula kuih aku takon. Aku rasi, aku ada tuku kompor nganti rasi do. Leng apa? Laya wadi kuwi. Oh, berita ini kan ngekasin jeblok. Alah, wih. Kulak gurwong, seng, seng salah pengertian, tok, woy. Aku no. tuku, apa, apa mau jeleng ini? Apa, ayo. Usang kasar. mau. Regulator. Nah. Nah. No. Jadi, tuku kuwi selangnya. No. Oh. No. Kuwi selangnya berapa meter? Lek, kira-kira berapa tegang kok ngono kuwi. Lah kira-kira. Lah menawa gase ning kene kompor ning Pasar Depok kuwi kok iso adoh men. Iso menawa panak anu rewange iki adoh ngono lho. Kuwi pomo slange rusak dikoke ning slang nggon bangunan ngono ya iso. Heh heh heh. Rumahmu selang timbangan ngono apa piye? Upamane rusak. Yo kuwi khusus wae. Oh khusus. Heeh. Khusus ora enek liyane. Ora Walah. Yo sesuk tak tuku kompor rencana. rencana tung kompor ibu kompor arep gas iki si mau aja wedi ora etek wedi aku bingung ngebel ya eh ngebel kowe takon ngurupne iku nah, gampang nek gur ke, tak uripke wah ya ngono ya dadi aku wis anu ngajari aku heeh nah, uh. ngajari... <coughs> ngajari anu kuwi ngurupne huh? no. oh, nembang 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 opo nanyo opo nanyo opo Dingaane Mas. Eh. Ilo. Iki nyemlangi lho. Nyemlangi lho. Iki barang. Aduh. Oh, sakit cekel. Ya neng tawang. Oh, iki sindro apa anu pelok? Hah? Pelok apa sindro iki? Pelok. Yen neng tawang. Eh, nek arep nganu kuwi dipaske, dadi swara karo ngisor, ngono Isi. Jadi, kan, kan podok. Iya, iya, iya. Jadi, orang mungkin belerung, gitu loh. Agar pas. Engkau, engkau ngiloron untuk penas. Oh, no. Itu mulaki karo gerayah-gerayah. Nah. Ini menowo. Ini loh, gerayah-gerayah dindingan ini, gitu loh. Mereka segeder. Ini Pak Rispomo. Ini, bes. Iya. Lo, weh. Pak sesepuh rawitan. Iya, iya. Anggir, iya. Kuwi eskar Pak Ruspomo kuwi. Sesuai tak suweki raiku. Lho ngopo? Lah mosah omongen apa. kapan nembangku. Haile wong gur omongan delok lho. Aku lali. Jok kowe nembang kene. Ning tengah, tengah pas gen krungu. Jok karo dituntun jok aku jok. Lho. Lah kok lha opo kowe iki laros dalan ngono. Ora maksude. Kata-katane kuwi lho aku lali. Oh. Weh, tawang. Lho, katokan dowo barang Janek kuwi ki dadi petruk ngono wae piye? Ah, aku katoku cendhak entek <laughs> kok. apa telas? Telas, la yo entek mergo tau mbahe nek mantolan ki awak nganti ngisor aja nggur dhuwurane sok. Ora tau mbahe kuwi ora dientas ngono lho. Lho lho. Oalah. Yo mesin cuci bilas otomatis sok. Lah Lali engko aku, aku. engko. tawang Ana lintang kowe tutuk para Cah asuaku hey, hey. Wis kowe rasa rasa gendhing wis so, ora rasa geding, geding, kok ndang metu wis ora rasa gendhing wis ora elek ngono kok cakepane salah Halah cakepane untumu suwek ngono Cah ayo Ay, tak tak tapuk ta, sisan kok